cukup pecel liwat jaran. Kadung kesel ra sida jadian. Aku ngalah kudu mergo aku wis ra sayang. Aku mundur kudu mergo tresnoku wis ilang. Nanging aku isih ngerteni yen dirimu lebih sayang arek kae. Aku maju mundur mergo aku bingung golek arah lamaranku gugah calone ngajak pisah. Lama lila adoh omah adoh wong tuwa amin demi kowe ben supaya amin. Kulilo adoh omah adoh wong tuwa sikil bodo amat loro andi karo diputusi pacare jajal pikir gering lah iya kok itu aja kok pikir penting demi kowe ben supaya aduh hati-hati rai Mbah, kok tak genah kok kol iki. Wes ngojo, Bro. Iki pangan bentek. Oke, men iki boto iki. Ternyata begini rasanya kerja di luar negeri. Di luar rumah. Oh, di luar negeri. Maaf. Bila bahasa Indonesia orang cetok orang luar negeri barang. Penting iso antok iki. Apa? Pecah. Wis. Nyup sik yuk. Ngadem dhisik. Iki bagianmu. Ben ning kowe. Anjung ngenteni opo? Ayo nyimpen laren apa? Iya ayo. Panas ya. Biyen cek cilik dolan bareng, mangan bareng, turu bareng. Saiki kok malah kaya ngene. Mangan telo karo kangkung. Duwe kanca kok seneng nikung. Aduh. Aku ngalah cukup mergo aku wis ra sayang. Aku mundur cukup mergo tresnoku wis ilang. Nanging aku iki ngerteni
carae. Aku maju mundur mergo aku bingung golek arah. Lamaranku putra calone ngajak bisa. Lamaranku mundur mergo pacarku digawa. Beh, silire yang ini. Ya Allah. Hati-hati lek ngipas iku. Rusak topine. Seneni bose engko. Kayak duit bos. Duwe lah. Iki lho, kerja anu, Kerja apa? Kerja paksa. kerja bakti. Opo iki? Aduh. Awak teko keluarga wong ora duwe. Kerja arep ge dhewe iki. Aku entuk takon karo awakmu, Bro. Bayar tapi gelem. Pelite. Lho, saiki lho model politik. Ya utang lah. Kau kapan tak bayar lek eling ya? Nek gak eling. Ya dilingno to. Awakmu iki ngopo lah kok gelem kerja cara kok ngene iki? Ya jenenge wong anak ora duwe, apa-apa kudu golek dhewe. Mangan yo golek dhewe, tuku klambi golek dhewe. Apa meneh iki aku arep nglamar anake wong, kudu golek sing akeh duwite ke modal. Oh, Masa kowe arep gak rabi? ya rapi to, tapi kan sik urung kepikiran, sik arep ngumpulne modal dhisik. Apa awakmu wis tenanan to? Berpacu karo kuwi cewek kuwi lah. Ya, niatku sih tenanan. Makanya kuwi aku sampai kerja wan bengi enggak turu enggak melek. Lek oleh takon awakmu omahmu ki ning ndi? Ning aku omahku lho gubuk. Ya padha wae lah, asalmu lho teko ngendi? Teko daerah ndi? Daerah Jawa apa daerah Palembang? Daerah Kalimantan. Kali sing enek mantane kuwi ya paling. Ya ngono kuwi lah nggen mantan-mantan. Sakit enggak? Ya dibilang sakit-sakit, dibilang enggak ya piye. Karena kan dia juga pernah dhewe pikirin kan. Pernah enek ning hidup dhewe lah. Jadi walaupun sejahat apapun mantan, ya kita nggak oleh membencinya. Ini walaupun sejahat apapun mantan, ya kita nggak oleh membencinya. No. Ngono ae. Lah piye takok serius kok. Aku ki lho mumet. Mumetnya apa? Ya golek modal ning ndi lah ge nglamar anake wong. Lah iya kuwi mulane kuwi kerja keras, kerja sing pateng. Nah ya aku lho wis kerja awan bengi, gak ro udan, gak ro panas. Lek semisal dhewe kaya ijazah kuliah, bocah kuliahan ngono cek mending sepenak golek kerjaan. Lah kerja lulus mek SD, kadang ya SD gak lulus banyakan. Ini Piye kon arep kerja penak? Jenenge teko keluarga orang duwe ya piye? Arep soro arep enak ya kudu dilakoni. Ya sementing intine berusaha dhisik, masalah hasil kuwi urusan carry, sementing dhewe kan enek niat usaha. Iya. Lah awakmu rabi tahun iki apa tahun ngarep? Ya sak cepete. Cepete ya. Modal ngenteni modalnya kekumpul dhisik. Iya. Modal wis kumpul baru. Ya ngono kuwi. Kira-kira nek dhek gelem ya ayo, lek ora gelem ya wis golek sing liya. Lah kowe wis enek rencana apa, Rok? Urung enek aku rencana. Jek arep ngumpulin modal dhisik, jek arep nyenengke wong tuwa. Rencana apa, Sir? Rencana apa terus? Ini Rahmatullah. Oh, lambene lak ngomong sak penake dhewe. Kok ol je?